Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channelnya Denis Mois. Alah, aku anak aku adem, guys. Ini ternyata temoknya adalah perutnya sakit, pemirsa. Ketika mungkin pas waktu amal puasa hari pertama, aku kaget lambungnya. Terus bengine pas buka ngombe es. Sesuai langsung panas, guys. Sing sedapin. Wis penak nduk awake. Gua melek buka ning gone Mak Damis bare. Gua nek melek buka, gak usah mimi es ya. Sang banyu dhewe ya penjeluk Mbah Damis ning kono. Sang aku dhewe ya. Ya ae. Yo njeluk Mbah Damis dhewe ning kono. Ya engko tak ambilno. Awake kuru pemirsa, kalau tak dono. Domponen ya, Mel. Semprot minyak wangi ya, Mel. Ini kenapa, Mel? Jangan turun disek, mama apa? Ini wangi disek, kalau harus siap tak celuk ya. Ini lo guys disek, kesiram banyu panas. Ini sampai teko kue ini, teko buah kongnya. Ini ada sintekok. Sintekok soal. Kono ya, Nek? Ya, harus turun sih. Nggak deh, halo nih ya. Apa nak dek jamis? Ya, pengen wangi sedih lo, ya. Kayak bisa nek bakem, guys. Usum udan. Oke, boleh bakem kok wis ready, Mbah. Boleh, untuk kiriman. Kok nanti, Mbah? Boleh, kayak rezeki nem. Mulane iki kok nomplok ya, terus gitu ndek iki. Bu sapa no lho? Bu sapa? Sumarni. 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 Heeh. Anu kon ndongakno. Muga-muga padang dalane jembar kuburi. Padang dalane iki anu meninggal, guys. Kon ndongakno. Lah iso kek iku dhuwit. Kok mbok awe Mak Damis kok ngene iki nek menawa. Maune pas jek jek anu jek sehat, pas lara dikirimi. Dikiriman. Kono kok no di ini tuh kok no jangan, mbah tuh kok oh sore-sore kae ya jangan mbah gue sawo gue buka kok sore karo gue tuku gue memang dame gue tuku gue pak jablek sembelih polo ketutupan wonge adem terus dibegalo kok tuku jangan karo lho barang-barang sakmune kok entek 30 kurang siji ya Allah duit kok gue kok nayomen golek angel engko pe jaluk beras Mak Damis. Kalau belum kok gulanya. Sisane, yo yo yo. Mbah iso apa? Mak Damis cilecek masak-masak. Alhamdulillah, Den. Halah, untuk terus ya, Mbah ya. Alhamdulillah. Rezeki iki pokoke anu, Mbah. Konti-konti mesti iki. Ya, kaya Mbak Deni. Awe sapa iki wis ade, Den. Tak tampa tak metu beras. Untuk ya alhamdulillah iki jenenge rezeki wong rezeki iki kena terak kena diri guys. Untuk konggone kono kene. Lho ya Mbah ya. Iya lah tak syukuri den. Syukuri saja. Walah kae mak men gombal ae. Yo aku yo bareng mari gombal den. Terus rene ngenteni makmu kono sama-sama Damis. Mbah. Kuwi kok yo terang. Terang kok. Kok ki mau dengerin sampai nyamane kemudian mok grimis kepiur grimis kepiur ngono. Dari tempat mantap baju. Oh, iya. Dari bah baru yuk dari sopo-sopo memang. Bah. Ikum ku jodan. Jodan, jodan. Baru cerita yo aja jodan aku. Heeh. Kalau bah kan bar untuk rezeki. Rezeki. Nompok. Serang petikan dari. Kalau rezeki yo lain tekan tani ya. Terus ya, tuh konjak nabrak bapak dah beri kon mentek nanti rongatus dengannya mentek rongatus sudah apa topi rono ije kan gue coklat bahkan Mbak Indah aku ini cuma tunggu Mbak Indah aku ini ada asuk uri deh tenan ya Mbak alami kayak gini Mbak yo cek ngapain nih Mbak Eni guys Mas Pian ya rezeki ki tetep wong sing kuasa ki adil pemirsa ni wong sing ngekek iki tunjukan ambek sing gawe urip ya Mbah yo wis ngono ae Allah
ya sebutu ambah oblong ya amin mbak nak mak dan ini sore ini iya iki jam piro kuwi kok delok engkas ning gone mak damis guys iki ya masak-masak cek delok engkas cek anu mangko kene kok kono ya anu cek turu guys iki piye iki lembah ru nang ndi cek napa jagung wis adem mbah kuwi iki nganu mbah lambung lambunge naik asam lambunge iki diombeni lambung mari adem kabeh lha iya piye deh piye iya kan melok poso pertama kae mbah dadi anu nanti menunya apa guys asam-asam daging lah mayor ki aja udan guys nek daging ireng padha cukup daging kok sama koyo rong kowe kok guys ki lah karoh walah ki mang pirang puluh kilo ki sate asu yo mriki guys kok dicampur ngene walah iki kok nyongor-nyongor aku aku lho yo iki kerupuke guys kerupuke wis tak dhewe kono mak yo aku dilangsirine ngender ae ngene kok yo nganggo piring mak mangane kan lo nganggo lengser lek tak sampun wis wis pas aku nanggo apa kare buak ngono godhong ya Allah kok jangane terus gampang kok gampang orang kaya piring seger kan kan enak nganu mak sing kaya mangkok tapi ora seger sapa kok kumpul mati wis ya wis kidung golek wis seger ki sing mari sedep malah kuwi ya sini apa nek ki mbleh apa pokoke wis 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 tak ada endi ana endi oke nek oh ayo lah guys kon ono nang iki lho. Oh, kon ngetokno pemirsa. Wah, bantal hotel kok ijek akeh kene kene. Oh. Di engko diade piring kaya biasane kan, Mbak. Cukup, Mbak. Apa piring? Kak, iki tak endi? Kak ning jowo dhisik ngono. Iki apa iki? Yo iki kok urang iki lah wong. Kok urang lali. Memang tuku neh. Wes tuku tak gorengno, wes akeh. Wes kayak jowo kono ae kok. Kok lak diadae piring lah kuwi bekas kasem. Diadae piring apa diadae plastik? Enggak plastik ya. Mbok diadae plastik kok? Kok ini pernah diadae piring di anak-anak kami mit mana? Tak ada no piring, anu plastik. Oh. Di sisi-sisi ngono ke lo, guys, yo. Lan di plastik e. Asine wong duwe plastik, jeke gembrandul kuwi apa? Lho. Itu duit guys, iki jane. Kara plastik iki, guys. Halo, Pak. Oh, piye? Plastik iki ora. Iki lho, guys, ana sing gelungi bareng kok. Iki lho mampu. Pak, iki aku mbak. Iya. Sing kok diadai sate-sate kok wedi enak melempem ya, terus dikene piring ngono maksud e. Iya. Ora tarik wong. Ya, ya sepete diadai. Aja akeh-akeh ben dadi akeh ben mandumi guys yo. Kita pasti ke sampeyan mbok kenake sampeyan. Kowe iki aku mang wis buka Ibu. Lha iki. Ya Mbak. Eh, Mbak kuwi iki lho Mbak. Aja sik sik siji aja sik yo. Engko gedhi. Yo.
Nene lho, Bu. Nene. Jadi mak ada nih, aku tak yom anu mah, tak pengen nih ayahku. Cuma enggak loh. Mak jadi mak ada nih, mak pasti bang tangi mak. Ada apa deh? Ada yang ini kilo. Ini tinggal putih, nak ini kilo dia nolak tambah. Iya, pengen nih. Kakek kasur balik turun. Eh, coba kakek mbak, longi mbak. Iya. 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 Ini lho. Heeh. Ini Mbak iki wong akeh. Soale wong akeh, Mbak. Ben ben nganu ben mak pantes. Takan sitok. Longi sithik ngono lho. Wes. Soale engko ben padha ngono. Nek kelepan ayu. Ayu. Kameran iki sing jong. Dan iki sak ane guys lho, Mbak. Maju, maju, maju. Kene lho. Kita artisku iki. Mbak, artis Bollywood. Amin, artis Bollywood. Nah, kan kita juga terlihat keren. Wah, sedih aku. Masih, Mbak. Makasih motornya. Udah, masih mana? Tapi saya seperapat. Sing dia mau. Iki sing cilik iki lho, Mbak. Heeh. Iki ae. Yo, klipe dia mau sani. Klipe habis. Gak anu jupuk iki, Mbak. Wis aku tak ngadi kok. Lah, ora ana. Ben aman to. Ya kok mengoing kok ya marah. Iki piye nek iki nek nalai kok. Aku gak iso ngomongi. Ora. Jin jajun. Eh ya beda barang kok. Yo beda wong ku yo beda. Yo. Aku seneng kok jin jajun. Lah iki kok jin penting lho ngatris ngene. Gak usah. Gak usah. Terus den. Yo nek aku mau kecer kok. Kok nek ngetir malah duwung ini mayo karek. Ben mak cocok ku yo. Loro yo oleh, guys. Ojo nek loro kuliahne ra ono. Berjiji maksudnya, engko sing gak maiki yo maiki. Engko sing gak maiki nek bocah nek piye nek. Ya kowe engko aku digrawek wong piye sakmene iki. Yo yo. Nah, mangke piye iki? Kan kita gak tahu. Nah, wong kene yo awak dhewe sing buka. Bagi-bagi liyane. Bagi terus buka. Iki nganggo es kan? Gak. Gak. Mangi wong mbah jamu sing mangi. Es teh. Iya, guys, macam-macam ini. Nah, kok es teh? Tak kon es, es bah, ngono. Bah. Meskipun keadaannya begini. Maksudnya ki adem ngono lho, Mbak. Meskipun adem ya aku nek wong nek wong tuwek ki gak nek aku ya tetep nganggur aku. Tapi abahku bedek ku. Akeh banget ya wis jane. Ibadah ngene iki ndek utara ya. Ora kelawon. Yo. Aku yo yo gadek. Aku yo gak tau es. Ya tetep nganggo nyeleni mesti. Yo ambune pare wong kok. Ben plekien kok sing aku. Poki poki. Lah oleh kamu yo manggo luhur mang. To. Wong asar ape ape sahur yo sikatan yo. Sikatan ya gadek Mbak lha wong iya ape mang. Anu wong kowe lho ora popo-popo. Iya. Sakjane kok ge. Ningane Mbak kuping bebek dadah. Ya. Kuping Mbak Kemi. Mun nek diadai ngonoan mlempem malah bungkus sing ngene iki. Iya. Ya penake yo. Apa? Masa yene olahraga. Enak deh. Nek ngutur wong iso kita balmi meh. Nggih. Ngutur wong iso. Mel, kowe ora tanda-tanda meh. Eh, kok iso, Mbak? Kok tuku? Sikak nang ngarep pipi. Oh, iki pipi ku. Yo gak piye iki. Ana lali padha ae nggih ku yo menteri-menteri. Anten aku gak kena. Barangan yuk sore lah. Nyaut. Barangan yuk sore lah. Yo ala aku wis rong minggu bar Pak Anwar Said ka lho. Nyaut sampai saiki. Aku iki bar ning telo. Bar pe tetep ora ana. Tetep ana ne, Mbak. Antenane. Konsep opo piye gak ro. Tapi nek setel YouTube iso. Ku anyar antenane. Piye ku njaluk anyar ne? Iso ne. 150. Ora tau disetel. Kok iya, kira tak kunci mong. Kok yo. Kok dia ada masake tuku turu antenane. Antenanya ya. Ya 150 kuwi paling. Nek gak 120, Mbak. Ya. Cile ado ora patah gede yo. Gede nggon iki ketok. Aja lali, guys, kok tak dicipi. Biasane aku ngono bejo. Yo,
iki mah wis ngono mbek Amel kok ya mbek. Biasane iki ngono baru dimplok. Iya, biasane ngono jage ya ya. Oh iya ini ada-ada ki ngono. Eh, aku ndek gak tau deh. Barang iki sih. Aku yo ya den pamel. Lu gawe no kopi ndek ben. Lali ya. Yo dari yo ngemplok men nang lali kok. Lali kok. Dere lali kok rasa gelas ben mah. Seger aku. Tau keputus santai cipi wong wetan kopi yo. Biasane. Dedek pas hari poso. Poso piye iki mah ya sak pamo ya sapakno. Nek bener-bener gak sadar gak apa-apa mati batal. Lali emang gak tenang lho. Tenang lali ya. Pak kita cek emang ini sempet. Mbak, cukup deh. Kok di anu, kon lagi di apa? Ya, cocok lho ya. Masa ini ngobrol. Nah, cukup tersangkanya nek. Eh, mbak naka berarti mbak kes. Ambulnya lagi mbak. Ambun kok pemirsa. Gue tetep mambu wong irung normal e. Oh. Makae irunge rapi lah. Nah, enak pile. Kalau jalan nemu mambu. Mambu kok kene lho lagi ambune. Aku tak ambune karo dimplok. Apa-apa jujur aku. Madam wis ngambeti ngono ki gak oleh ora lho. Ngambeti ki apa bun itu lho. Ya mambu. Mambu seger lho. Seger ngopok-ngopok lho. Gak tau ya. Tak apa-apa. Ora apa-apa ora dipak. Ora dipak. Mambet to. Mambet to. Aku kan yo musim ini kuwi ndang aku nang ngambut iki mungkin ora pilek. Oh, gak pilek, Dok. Aku wis nyaman ngambeti mungkin lho ora wong iku. Kaya aku ora apa-apa ngambet. Nek minyak gosok kuwi ora apa-apa, Mas. Nek mangan ora oleh, Mas. Ya mangan ora oleh. Ora oleh. Mereruwet kan. Kita yang kurung Pak Ustaz gak oleh. Iya, kok di komen hukumnya apa, Guys? Ngono lho, Guys. Yo, sing komen. Kok dadi Mbah Sumi wis ngambeti kok. Sajoke itu kan tapi kan sampean kan gue ngeroh mbak lah ngomong kok wes komen di anu lah umpama nggak boleh berarti yo coba kok nenek mau komen yo nah aku balsem lo sih kene nggak kayak dioles yo ke oleh kata ini aku ngebar beduk itu lalu pori pori ini balah hawa apa sih pora apa panjang sih mbak Isma presker ini lo belum kuingin kok lah kok kene mbak iya balsem aku lo ngomong ngegas mbak ngomongnya apa? Mar, akhirnya pakai mar, interso pakai mar. Eh, bah, aku bisa ki GPU gak semua nengah bunyi lagi. Saya ki dah nganggu. Terus oh, ni, ya, bah, apa yang guna nado? Ini aku geliga. Ya, warna gak apa. Mau ngapain itu panas? Geliga ini panas sih mer. Tapi penak, kayak dipijeti. Terus rasanya boleh tukang pijat belak. Telek, keret, apa nih? Ya tetap boleh. Jok, coba kiki sing ngambeti kiki ngonolip. Ngono-ngono awake ora nyaman. Wis kesel, Mbah. Dite enom kae ya ora nyimpen apa-apa. Ala sak enom ya padha gapuk. Kakak luwe. Kakak penggawean. Kan gawean. Padahal iki modele saiki dienakno ya. Heeh. Dite ngaruh wong. Umbah-umbah ya ora mica karek mentir. Opo-opo enak. Tapi wong ijek sendiri karo mbak anu. Mbak mangan kenop ya. Bu. Aku ngaruh. Bae panganan ya mergani. Ngaruh. Aku itu bergetol, jangan dimatang, benten genten aku. Cek jam berapa lagi? Jam satu. Lo ngata-ngata jam piring, ngata-ngata piring. Jam sisi seperapat tadi. Plateng ngono kae. Eh, jam loro. Tapi jam tak cocok. Iya nak ya. Dalam plateng ngono kae wae ning. Iya, seperti piring. Engko terus saling ya. Mbak mbok coba dhewe. Awas lho, awas. Plateng kae wis mayan. Eh, ya menggo nang anak ya. 100 ya. Jalan nak mong. Ngedong balon? Oh, pas aku pari ngedong anu putu nih berarti mbak jomplang ketika jatain ngedong balon berarti sekolah sampe anu nih aku tarik ngesok ibu dong kalau dipakai nih dasi ngete gak dasi ngete lah kok beri? Ya suka nih sana ya suka nih sana nah kok lak dua kali kerja kok gak isi lah sisi cuman kok segera lawa itu bisa. Asal kalau sekarang bebas dijeng. Eh repot kalau dia kaya. Gua lawa lo. Oyo oyoan. Enak langsung jadi mana piring. Oh rakyat tang nak kurang ijek. Gak perlu enggak yo. Berneh dah. Yang nyang ngono berdiri. Sama yang penting ini anu. Ini piye caranya ngono? Oke. Mana ada kerupuk ngono? Juga embo. Kerupuk eh kan kemek dewi yo. Kerupuk dewi. Kupu apa? Kupu apa ni untuk kau ni? Oh, kui satu-satu ni. Kupu gile, kau tengok. Kau pengen gajah, bisa dikai kerupuk, ngono kaya pernah. Di luar kali. Yo.
orang mbok buku nek wong akeh iki dadi sing buku ya buku ngono. Sak ora menawa jumane soalnya ketoke akeh bukan gajahe. Kok anu luweh guys, mbah kene mek 5. Ya aku yo tambah aku sebut. Kok kletisan kok bengi bar traweh. Masa aku nek kon sumpuk siji-siji nang siji-siji. Berarti siji kok.